Sawetara wektu Kang Togog wis lenggah neng pendopo. Aku weruh saka dalan gedhe terus mampir. Niatku mung kepengin mbok ajak pirembugan. Kaya adat sabene ngrembug gone awake dhewe arep ngenger ratu ngendi terus li arep mangkat yah apa. Lah kok dadi saiki kok malah aku tekan kene kok meneng wae. Nyawang karo tekaku ya nyawang ning kok kaya ora mbagekke kaya ora ngaruhke. Ngapa Kang Togog? Kok aneh? Ora kaya adat sabene. Lho. Aku meneng bae iki ora mikir perkara nggonku arep suwita karo Nalindra ngendi lan nggonku arep nganti karo kowe sowan marang Nalindra ingkang bakal ndak suwitani ora. Lah terus aku kira kaya wong bingung to lho. Bingung perkara apa? Kowe ngerti Selasa kliwon kepungkur aku rak nenepi ning sumur tuwa Dolomah kae. Arep ngapa? Golek kelabang, Pak? Ora perkara ngono, sing jeneng wong Jawa ki rak senengane ya nenepi, tenguk-tenguk nggawa kursi. Tekan subuh. Lah kok aku tengah wong iki makler. Kowe iki rasa tekan sumur tuwae bendina makler kok. Aja kok tenguk-tenguk, nabuh kowe makler kok kowe iki. Ha iya. Ngapa malam Selasa kliwon ngapa? Aku tengah wengi iki rak makler. Ngimpi. Aming perkara ngimpi kok tak. Ngimpi apa? Tak golekke buku 1001 malam. Cahidan ora anggere ngimpi kok mesti gathuke kaya ngono, gathuke kaya ngono. Lah mbok menawa nembus lah ya iso dienggo apa ta, Kang? Ngimpi. Impenku kuwi nek tak itung klebu Puspa Tajem utawa Kadara Dasih. Terus aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Ora kanthi kanyono-nyono kok nggone adhiku Semar ya si Ismaya. Monggo ora udan, ora ana mendung, dumadakan kena banjir gedhe. Banjir gedhe? Iya. Banjir gedhe nganti tak sawang adhiku Semar, ponakku Gareng Petruk iki padha kendang kapracondang kontal kegawa banyu. Ning ming siji sing ora kena banjir kok malah Bagong. Karang kae cah aneh. Mbok menawa Bagong wis endo wis ngerti karo swasana terus mlayu. Ora. Bagong ki ya kena banyu. Ning kok kaya ora kontal, kaya malah sajake mesam-mesem. Ha terus Bagong ki tak bengoki, Gong. Bapakmu le, kakangmu le. Ning ora krungu. Ngono, bareng tak genahke, Gong, bapakmu lo kakangmu keli kena banyu. Nangis neng pepangkonku. Gregah. Aku tangi saka lemakler mau. Janjane ya ora tak pikir lho. Ning kok pendak-pendak ora tak pikir iki malah cetha ning paningalku, ning pikiranku tansah ganggu. Monggo jaring wong tuwa padha ngendikake nek ngimpi banjir kuwi firasate ala. Lah iki kok aku biasane ora tau gagas karo adhiku Ismaya kok iki malah atiku kaya keronta-ronta ya lho. terlalu kok. Terlalu piye? Lah ya wis rasa digagas, wong iki jeneng impen iki kabeh menungsa turu ki nandang impen. Ning ra impen kira ana petungane. Petungane sing do percaya ya percaya, nek ora ya ora ana apa-apa. Wis to, ilangno saka atimu, impen ku mung kembange wong turu. Adimu Semar karo ponakan-ponakanmu ora ngapa-ngapa. Ngono ki wis penak. Lah kowe tok petung-petung manut etungane wong tuwa. Nek ngimpi banjir ki bakale ana malapetaka. Lah ya wis, pikiranmu dadi goreh, pikiranmu dadi rongeh. Kowe ora tentrem, kowe ora iso manteng pangestimu merga dibebeda karo impen mau. Ning ketoke kok kaya atiku kaya ora penak lho. Ha pindah. Pindah piye? Tegese atine dipindah.
rasa digawe angel. Iya. Tratapan. Kok kaya lagu. Lagu apa? Oke. Tratapan dik. Atiku tratapan lho. Ora, wis ora ana saiki lagu kuwi wis ora ana. Rasaku kaya ninggal jejabang ning tepining Balumbang, deg-degan ora karo-karuan. Eneng apa ya, Lho? Wis ta, rasa ngeyel. Nganggere kowe engko terus-terusan tok pikir malah ora rampung-rampung perkarane. Rasa digagas. Pokoke tenang pikire. Yo gek golek Raja Sabrang disuwitani terus awak dhewe entuk bayar. Terus mangane ora keteteran kaya ngene iki gak asa mikir impen. Nek kowe mikir impen malah mengko saya grus awakmu saya kuru. Mongko kowe nek awake kuru ki terus apa wangun ana wong kok cangkem tok. Pangkem dungkulmu mlocok Aku ndelonjor semono dawane kuwi. Apa ora gila wong Dawra karo kowe? Rasa dipikir. Assalamualaikum. Sapa, Gong? Mbuh. Kok le dodok seru banget. Tangane sajake ampuh. Nek ramah nganggo watu. Wah. Watame. Togok. Togok. Wah. Wah. Sama nang jero ora, Wah? Kok kaya suarane Bagong ya. Lho. Dipethuk kono. Wah, ponakku tekan kene iku gak impene eneng apa-apane ya, Lho. Ae surasan dadak werna-werna. Po. Sik lagi tak buka. Weh, boyo cengelmu kuwi. Watogok. Bektiku ya, Wah. Yo tak tompo. Kebon copet iki. Ade mbilung. Bagong. Kok boroke ra mari-mari? Ya ditambani ra iso kok ya le, ya wis semen karang ya wis tuwa. Gerak Bagong to. Anakmu padha karo anakmu wong aku anake Semar. Lah iya. Ngopo iku? Asowan Watogok. Wikatine utang sing durung disaur kok saiki wis utang meneh. Weh, aku duwe utang kok. Duwe no. Walah, santai wae, Wo. Aku sing utang wis santai kok kowe sing tak utangi kesusu-susu. Lho, jenenge ku walek jeneng wong utang ya kesusu-susu kok ya. Nang apa? Lho, sing ana ngopo ya aku? Oh iya, Ding. Ya sari Watogok. Eneng ngopo iki? Gong. Sepisan ngaturake sembah bektiku katur si Watogok. Ya tak tampa. Wong tuaku. Heeh. Kaping Dwi. Waduh. Dwi apa? Loro. Wo. Urung-urung wis kowe wong tuwa. Kaping loro ki sowanku mrene, Wo. Aku arep matur karo Watogok. Watogok kok ora layat. Lho. Ana apa e, Gong? Omonganmu kok ndrawasi? Ora krungu ya, Gong. Adimu mati. Adikku sapa? Semar. Gong ora aneh-aneh lho. Le mati apa? Mau lagi ntis. Kowe krungu kabar, Bro? Wis disareke urung. Ora tak gone ngomong langsung tak glundhuke nang jugangan. Wis gandacarku kan wong layat aku males. Ora jane kuwi nek omong aja sembrono, sing tenanan. Wah, kurang-kurang bejane bapak ya adimu lanang dina iki sirna marga mlayu wae. Layu. Ora mung bapakne klebu anakmu Gareng wae. Lho, Gareng ya iya. Petruk ya iya. Padha lara apa? Ora. Kekurangan pangan, nek kurang pangan mbok njaluk makne gedhe tak kirimi. Ora. Ya arep piye-piye nang kae isih wis do di sawah. Oh ya syukur. Ning tak matur ya, Wa. Bapak saiki ora nang omah. Lah nendi? Munggah nang kayangan. Lho, kayangan ngendi? Surabaya. Surabaya. Kuwi lho sing ngene Bathara Guru kuwi lho adimu. Suralaya to. Heeh. Lah mergane
Ceritane ngene wae. Aku ora arep bangun desa. Heeh. Hah. Aku ki entuk sasmita iso rancak lek aku bangun desa nek apa ku jenenge dusun kuwi ditumbali. Tumbali apa? Pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Kuwi rak darane dewa. Lah iya aku yo ngerti. Lah, bapak terus matek aji. Lho